Sugeng dalu sedaya. Kok gak ono sing jawab iki rewang tak turu. Bapak Ibu yang sebelah barat tepuk tangan dulu dong yang meriah. Masalah luar biasa keluargane Pak Suwono. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang kumus-kumus. Kaya apa ket mang sing lanang usung-usung, sing wedok penampakan cowok ae ket mang. Wah, ganti sing wetan. Tambah akeh, tambah bengi, tambah pasek jumlahe luwih akeh. Tepuk tangan yang meriah dulu sing wetan. Masalah luar biasa. Gelange wong bekucuk rek gede-gede. Ketara mari cair mekar kabeh iki. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Spesial ucapan selamat malam kula minangka wakil kanca-kanca Ludruk Karya Budaya kangge Cak Mat Kartolo utawi Bapak Rahmat Kartolo, sesepuh dulur tuwane Karya Budaya. Alhamdulillah purun rawuh. Muga-muga tekane dulur tuwa iso nggarai karya budaya balik kaya biyen nggih. Seneng Bu nggih? Sampeyan seneng kula remek nek bendina tanggapan. Tuku sepatu nang pasar Kapasan, tuku jagung nang Kertosono. Kula metu sing delok padha rasan-rasan jari sing ngedung mirip Pak Suwono. Kene iki dulure Pak Suwono seje ibu seje bapak. Aduh pipiku dicium ngatemi, aduh lambeku dielus ngatemi. I love you katanya, kayung-yung katanya, awakku merinding dadine. Aku gak enak mangan ketok-ketokan ngatemi. Aku gak iso turu ketok-ketokan ngatemi. Ngatemi tak ngatemi tak membara cintamu, membara rindumu. Lambene tipis tur ireng manis, agak bosen-bosen nyawang sliramu. Sak gudang akeh prawan sing ayu, mung ngatemi sing dadi tresnaku. Anan apa ceye, apa ditetena, apa dia, apa diteteku, apa dito, apa dikut-kut-kut, apa ceye. Dino semua aku nang sawah, laku-laku darung usung kabah. Ono ngatemi kok tiba mlumah bareng tak jawil. Ngatemi mengkurep. Mamir cagake kenek temboke, ngesir anake kenek embone. Wong bebojoan cak gak gawe sedina rong dina, mulane iso rukun sampe kudu sing rukun kaya mimi lan min tuna supaya kenek dicontoh
karo anak putu kita perengae cak alok ana bentet tane masih wong rumah tangga pasti ana gege arane mula kudu sing sabar lan kuat atine sing tetek imane lan gedhe pangapurane nek wong usung kabacak pasti ana lukute tuku ketumbar pasti ana sajintene wong omah yu mesti ana panggodhone mula atine sing jembar aja nuruti emosine wong contone yuk lak nggih kula dhewe duwe bojo mek siji gak patek ana guneme tak blanjani pira-pira yuk diterima wae urip sederhana lan opo anane jangkep 3 wulan yuk bojoku gak tak kei blonjo mergo tanggapan sepi aku gak oleh koyo tapi aneh pak bojoku bendino masakno kula saben dina aku dijangano asem karo iwak godhokan ula ya napa malih wong kene gak diblanjani kok muga-muga Mbak Intan kali Mas Akbar dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah Allahumma muga-muga mari rabi rezekine tambah kata Allahumma semanten ugi Pak Jono nggih ngoten kali Ibu kok Pak Jono Pak Suwono muga-muga sehat panjang umur kuat momong anak putu ngoten nggih Pak Bu kula nek ndelok kemanten anyar niku seneng tit sore longgo kuading guyang guyu ngoten masyaallah kemanten niki rek kemanten nek sumeh niku tandane manaan kula ndelok Mas Akbar alise rada kandel tandane niku njalukan ya muga-muga Pak Wono kuat momong putu kula ngeten niki malih eling bojo kula Bu gak ana wong setia nggo donya iki nek gak bojo kula saestu ngeten niki kula tanggapan bengok-bengok nggo bekocok bojo kula nggo omah turu mlungker kaya nyambik ngoten niku engko mule gak nggawa kaya ya nyucrut kaya curut tipe mule nggo kaya pringis kaya garangan ngono tapi jane luar biasa di balik suami yang hebat itu ada istri yang juga hebat wong lanang gak wong wedok nyekukrus kayak iki lho aman delok wong lanang gak wedok nyekukrus eling zaman Covid biyen dagelan seniman mboten saged nyambut gawe mergo gak oleh tanggapan nggih slamet bojo kula niku kreatif dasare arek seneng bisnis dodolan Bu dodolan gorengan alhamdulillah 2 dina 3 dina rame dina kepapat kelima seminggu sepi tapi bojo kula arek kreatif kaya Mbak Intan ngeten iki pintere paling nggih sik pinter Mbak Intan ngoten mawon cuma nek ulete kula yakin ulet bojo kula dodol es sepi ditambahi dodol gorengan tambahi dodol es
Alhamdulillah, 2 dina 3 dina rame, 4 dina sepi. Dodol gorengan sepi, dodol es sepi, bojo kula madul nyambut gawe kono apa gak plungker. Kon niku gak ero ta sedina iki mang pengumuman wong mati ana pira kula ngoten. Aku kate budal nyelawat sik kula ngoten. Meja kotong gak ono panganan dereng sarapan kula pun budal nyelawat. Wong kula niki peziarah sing disiplin. Tangga gurung mati tak takoni kapan sampean mati kok aku tak nyelawat. Saking akase. Loh, mantuk nyelawat niku lho Bu, masalah sing meja makan mau kotong niku kula mulih niku dadak ana jangan asem, empal, petik, buah-buahan lengkap. Lho. Oleh dhuwit teko endi kula ngoten. Padahal wis gak dodolan. Bojo kula langsung wis ndang adus-adus kono ndang mangan. Lah ngoten ah Bu. Kula mlebu kamar mandi adus, mantun adus sandukan sarungan. Kula mlebu kamar, karep kula kate celonoan katokan. Bareng lemari tak buka, blak masalah. Katokku sak lemari gak ono kabeh. Dek, lambiku nang ndi? Ya tak dol gawe mbadoki raimu jare ngoten. Ya apa rek? Dodol gorengan ambek es gak payu dadak sandangane sing lanang didol. Aja ngono Mbak Intan ya. Ambek wong lanang gak oleh wani, wong lanang nggih ngono. Aja dume sok ngingoni sak wenang-wenang karo wong wedok mboten oleh. Kudu saling mengerti, saling menghormati ngoten nggih. Ayo mlaku-mlaku nang bekocok bae meneh ditanggap maneh. Coba melempar manggisku lempar, manggaku dapat. Aku coba melamar gadisku lamar, jandaku dapat. Jamane pancen jamane dan akeh wong tuwa rabi perawan. Parawane yuk nek bengi nangis ae amarga wedi karo manuke wong manuke manuk cucak rawa gawa buntute wong buntute yuk sing akeh wulune nek digoyang ser aduh enake seje maneh karo manuk gagak senengane mencok nang cagak kene owo adem manuke ngletak bareng ana rondo liwat manuke terus ndangak seje maneh yuk karo manuk blekok panganane ula lan kodhok kene hawa adem manuke ndoprok bareng rondo liwat dadak manuke njengongok seje maneh yuk karo manukku dhewe andase cilik gulune saipet kene hawa adem yuk manukku mung sretek dikutang bojoku manukku kluget-kluget cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura bane aku cukup jaga karuan doyan kapan tunggu-tungguan yang kali ekane paten bapakku sugih tunggu-tungguan aku sugih kendel aku nang Malang mari nebat apel duwe wake tak tumpuk kandel seminggu duwe entek tak gawe mangku purel
Hot. Kok iso loro mringis iki lho? Pancen aku iki rupaku elek. Mulane angger ngape. Arep wangi aku betah melek. Lah kok oleh jodoh, oleh begegek. Jenenge jodoh. Yo gak apa-apa. Tetep diterima ae. Tak trimo pancen bojoku ayu kate ayu awake uga lemu saben dina dadale kok guyang-guyu sepule bojoku begengge arek bisu Wis begengge bisu begengge antene yo ayu mangan opo-opo gak patek guyu mangane katek guyang-guyu delok mangan lah kok mangan begengge apa begengge dipangan iku lho begengge tempe digoreng iku lho oh iku tempe begengge tempe bengok ta begengge wah nontone akeh full Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sing wetan sing nonton ayu-ayu nggih, ayu-ayu. Ketok sep kemrusu aurae ketok. Masalah. Wanita muslimah. Bojoku gak cocok ya mbek rupane. Lah kok iso gak cocok? Rupane coklat. Heeh. Gawe jilbab ijo tak delok bojoku kaya genteng lumuten. Wong bojo kok dipadakno genteng lumuten iki lho. Makane aku duwe penganten Mbak sapa men? Mbak Intan karo Mas Akbar. Ayo Mbak Intan karo Mas Akbar. Heeh. Aku yang dari kemanten gregetan sampai mertuwe. Lah kok iso manten gregetan mbak mertua lho, Wan? Kemanten teko kan dipapak karo Sinoman. Dipapak Sinoman nggih. Kon ngicak ndok. Heeh, lah sampean. Kon ngicak kabel muda Lho, kesetrum geblak aku. selain ngicak ndok sadurunge ngicak ndok nek Mbak Intan ambek Mas Akbar mang Di bawang kembang. di sawat-sawatan Soro. Ah, sawat-sawatan Soro. Awakmu ben yo sawat-sawatan Soro. Di sawat paping kok. Karo RT kok gak setuju kok. Lah yo gobrah. Mari sawat-sawatan Soro diarak mlaku dilungguhno kuwade. Awakmu ben yo dilungguhno kuwade ya? Dilungguh gerdu. Lho, mosok manten lungguh Nang kerdu. kuwade. Masalah lungguh jajar nang kuwade. Mari ngono war, mbok ndukur kuwade. Mbak Intan karo Mas Akbar dulang-dulangan sego kuning. Awakmu ben yo ngono ah. Dijejeli karo sekrup. Apik ya, ana manten jejeli sekrup. Aprik matamu ngono kok iso. Padha mangane. Mangkane odo tae wis. Ngene ada klip-klipan gak nyandak blas. Wis penontonnya hebat. Nonton hebat berkunjuk lagi. Muga-muga sing nonton bengi iki diadono belah ini dicedakno rezekine dipanjangno umure. Luar biasa. Bapak yang punya hajat, Bapak Suwono. Bapak Suwono. Waduh, iki nekana dulur. Kanjeng Nabi dawuh, man ahabba ayyuba satolahu fi rizki wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rohima. Artinya apa? Embo, Kok sopo iku lho? ya niru-niru. Hadis lho. Dalil sing biasa ngomong satu saja iki. Man sapa sapane wong sing gelem sambung silaturahim bakal dijembarno rezekine dipanjangno umure. Mergo seneng silaturahmi. Nah, sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, gak mangga munggah swarga wong sing medhot silaturahim. Rungokno. Elek-elek weton pondok rek. Kok pinter sih, Mas? Kok ben ngaji ngono masalah. Kok pinter gini sih, Mas? Iso dalil bareng. Ya ampun, kok aku pinter. Jancuk. Dalil meso. Mari dalil lho. Aja dianggep jancuk iku elek. Lah apa lho? Saka tembung bahasa Arab daksu. Wong Jawa gak iso ngomong daksu ngomongi jancuk. Maknane daksu Dak iku nyegah su barang sing elek. nyegah barang sing Iya, anek Surabaya ono singkatane jancuk iku jantan cakep ulet kreatif. walah berarti dagelane karya budaya iki jancuk kabeh. Janjukan. Kok tambah jancuk? Jantan cakep ulet kreatif anti narkoba masyarakat kene anti narkoba teko tangan. Iya. Biasa jane. Aku mang gegeran karo Pak Polisi liwat kono, Mbok. Musuh gegeran iki lho. Rame-rame mangkon geger
Lah iya. Aku iso gegeran. Kan ana lampu meneng. Belok kiri ikuti lampu. Lah terus. Lah lampune meneng ae, aku yang meneng ae. Gak ngono war. Apa? Perapatan. Ono lampu abang ijo. Ono tulisan belok kiri ikuti lampu. Tegese iku nek lampune abang melok leren, nek ijo lurus mlaku. Sing numpak sepeda kontakku. Wong aku sing numpak sepeda lampune meneng ae goblok. Lah aku lha apa melok mlaku? Iya, tapi maksudku Moro Pak Polisi. Sini. Oh, Pak. celuk polisi mana? Mana SIM? Yo ditilang kok. Takoni, mana SIM? SIM mboten tumu dapat ning griya. Sik. Kok iso SIM gak melok iku lho. Anjene gak melok areke. Angge kudu rase, Mak. Lah sapa? Surat izin mengemudi. Surat? Surat iku lho. Oh, ya tak tokno. Heeh. Pak. Ini SIM-nya mati lho. Lho kapan Pak aku nyekar ngene aku? Harus diperpanjang Pak, SIM-nya diperpanjang. Wong sakmene ngebeki dompet Pak ditawakno sak piro maneh. Ngono gak apa lele apa? Apa jenenge? Kan iku ya apa sih lak bener SIM sakmene ngebeki dompet ditawakno dadi ya apa? Ngene lho tawar arek gandrengane wong gendeng. Maksudnya SIM-mu mati ku masa berlakunya habis, diperpanjangku didawakno masa berlakune. Lah apa SIM mbok dawakno 2 meter iku? Gak oleh ya? Ya gak oleh. Tak ketoke meneh. Kok tambah tak kentok iku tak suwawat sikilku. Aku rene gregeten ndelok bojoku kok. Lah bojoku ambek bojoku mangan sak mangan gak tau maca bismillah kaya arek jaranan iki lho. Masyaallah. Ya sik ono wong gak ngerti tata krama, gak ngerti fikih. Lah iya, gak kaya wong kene. Santri-santri muslimah, sholawat. Bojoku empuk gak ngerti. Aku nglanang dadi imam ya. Imam tanggung jawab. Tak ngajekno les privat 3 wulan katam bojoku. Privat ngaji. Iya. Hebat kon war. Kon saiki ngetek lampu tek bismillahirrahmanirrahim. Cocok oleh ngaji. Kono nek mateni lampu. Innalillahi wa inna. Ya apa rek bojoku ya. Kon nek kate mangan saiki kaya wong duwe gawe kiraat iki lho. Kate mangan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah bojoku mangan bluk-bluk. Sego entel lah kok sadaqallahul azim. Kagak paham. Wingi tak tumpakno mobil yo ngono. Kepingin pipis engko ae, Dik, engko nggone pom bensin ae yo ngono. Gak aku kebelet kok tak enggono nang bangun-bangunan. Bangunan durung mari kok ngono sing bojoku iso ngono randang-tang. Sing diuyuwi. Ya ngene bojoku. Tang. Cepet digiyan randang. Bojoku kok Vespa dine. Bojoku apa jane Vespa iki lho. Lah aku mang yo ngono winginane melok karya budaya tanggapan. Nulung gopem kesuwen mudhun kok trek aku. Mudhun kok trek ono trek keban. Leren, aku koyo go iringan. Lah aku tak tone trek iki mlaku aku pengen ngene. Kon iku yang ngono. Gak kurang masjid ngoyo nisore trek. Gak pae gak ngono. Aku gregeten ambek bojoku. Kok iso gregeten tower sampe bojomu sih, Pak? Aku ben mangan iku. Ben bojoku yo digrebeti toyib, kurang ajar toyib. Maksude toyib mangan digrebeki toyib iki. Nek turu gombol toyib. Bayangno. Bojomu. Ha iya. Nek iku bojoku war turu gembul toyib tak bacok wis. Bacoknya wong kucing kuwi jenenge toyib. Kucing kuwi jenenge toyib. Lah iki Mas kucing e mbok jenenge toyib. Wong aku mangan ae mangan iwak pindang. Aja dipangan lho, kaya kanggo toyib. Pecinta binatang. Wong lanang gak nyambut gawe bathok ae. Agak tak pangan. Gregeten ndok toyib. Tak cekel, tak lebono gelangking, tak guak. Diguak nanti. Wo, tak guakno nggone ndi kok pojok Sidoarjo kono. Lulu Jabon Trocor. Heeh. Aku teko mari sak lho. Ha kok kelon ambek bojoku to. Toyib to Mama. Toyib. Mas, kok sakti. Meneh jam 7 esuk bojoku blonjo cek tak guak nang gone Dakar Ayam Mbak Blong kono. Lulu adoh. Toyib mulih aku gak mulih. Sik ta lah, Mbak Blong iki gak wis tutup ta rek. Yen aku kan tetep edo-edo ngono. Bapakmu. Sing gak mulih. Wingi ngomong karo aku, Mas. Aku iki awakku supaya pajakku glowing ya apa? Wong lanang tanggung jawab. Lalu kok striker, apa itu?
Setingker. Skincare. Hah? Skincare. Oh, tak kei wedak. Kan biasa wedak pon. Heeh. Bojoku tuku keliru mereke. Merek apa? Kliwon. Dipuwuti cangkeme tok sing putih. Kaya bandeng PDI Perjuangan iki lho. Ayo melok nang balung cangkring ayo. Apa? Tak golekno karen-karen. Ah kene iki lho. Lah, mara ngono bojoku njaluk ditarik wajah. Loh, anu apa filler? Sing wajah dengker sok kenceng maneh. Larang lho warik. Tak gonang kenjeran Dr. Mansion. Dokter Mansion. Kon piro? 17 juta. Ya iya larang. Wong lanang ngong aku lek tanggapan. Iya. Tak bayar ae. Lah, itulah juta. Ayu tadi. Antri, tarik wajah jeret. Tak delok, waduh cangkeme kemudukuren. Ya apa rep? Pole ya mbok kekencengen nari pole nukono kanopi aku. Bojoku kaya musala iki lho, Bulan. Mbok gak tau bener. Maca ya ngono. Ngaji. Qiraat. Lho, qiraat hebat, ngajine hebat, sholawate hebat. Kok imam keluarga pimpinane tanggung jawab. Ya iya. Wong aku turu diwacakno Yasin kok. Lah jalak. Aku nyawa ku mbun ya ora bojoku ki. Bapak gak ngono apa-apa. Lah anakku tak kongkon sing gelem ngrungokno pengajian nak. Anakmu supaya dadi anak soleh solihah. Oleh pituah. Oleh hidayah. Ya kok bareng ngrungokno pengajian terus. Ya kok gawe jilbab. Loh, ya muslimah loh. Menutupi aurat supaya tetap suci. Rene. Kon gawe jilbab diwuri sapa? Kurang ajar. Keluargamu gak ono sing gawe jilbab, coplok. Iku ya apa sing warek jilbabe kok sing. Gak oleh keluargaku gak ono sing jilbaban. Iku ngono aurat, Par. Anakku lanang kok. Jilbaban anggitmu kan gendeng akon. Meneh ngomong dhisik wae anakmu lanang. Masih sing krobongan iku ya jaler kabeh. Moro aku rabi piye tak ngomong. Tawar napa, Mak? Kok nek rabi yo, Nak? Goleke wong sing alise ketel, Nak. Tegese Antepan ambek wong lanang. gemati. Abot ambek wong lanang. Nek alise ketel abot ambek wong lanang. Loro, golek tangane sing akeh wulune, Nak. Tegese nek artine Tapak tangan. pinter masak. Tore sak tore dadi angene. Ojo kon rabi yo, Nak, nek sikile akeh wulune. Lho gak iso lho. Lah kok iso akeh sikil akeh wulune iku. Banci, Nak. Gak oleh ngrabi banci. Gawe kok apal bikin-bikin gaji lho. Wis tau kelakon kok. Ngono. Kok iso Oh, ibu-ibu kene penontone ana nggo kene aku wis pirang tahun gak rene. pirang tahun ono 10 tahun. Ono nek 14 tahun bae. Mari ki ben tahun rene. Mari ngono rene maneh dagelane karya budaya ganteng-ganteng. Oh, ganteng-ganteng. Cak taware ganteng kok. Sopo ngomong? Bae Wis gak ngomong akeh-akeh aku iki nganggur, mbok dijak-dijak lapo ngono. nganggo. Iya iya, Ya menyanyi yo. menyanyi. Mangkane kon yo siji ana lagu Iwan Fals. Oh, waduh Iwan Fals. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih tetap berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara rikomu berdemene Ibu. kok tutuk ngono sih Masa tonton kamu berdemene iku lho. makane adik-adikku kabeh ojo sampai wani karo wong tuwa walat temen mandi ucape wong tuwa temen lho iya ojo temen dik ya mandi temen ucape wong tuwa aku nyambut gawe nggo omah kae mak apa war aku tak nyambut gawe ya mak ya iya nak nyambut gawe nang ndi nang Kalimantan mak iya nak muga-muga nok kono gak ana apa-apa ya nak nggih mak mule ya gak ada apa-apa belas aku Lah kok iso dungane makmu lho apik. ayo kemandiin duanane mak Apa-apa. Kono kan. Moro mesen aku wasiat. War, napa mak? Mak besok nek mati ya, Nak. Kuburan cedhek lawan kuburan, Nak. Lah kok iso njaluk dikubur cedhek lawan kuburan? Nek ana kobongan mak cepet melayu, Nak. Hei, kok iku gendeng ah. Mbok makku ya ngono. Ono mayit dikobongan iku lho. Lah iya, kon kepingin nyambut gawe. Kok siji menyanyi sing banter.
Lho temen ta, Pak? Lho, mesti nyambut gawe. Menyanyi sing enak sing Sing banter kaya aku yo. Mosok, Pak? Lho, aku asale nyambut gawe kok ngono, menyanyi kok banterno. Gak ijazah. Gak penting ijazah iku ono ijazah palsu ngono kok. Nyanyi kok kene tok. Iya kok kon diterima iso gajimu gede. Lho. Temen ta? Lho wis nek gak engko bayar aku pen. Waduh, Wis menyanyi tok. tapi wis enteki. Lah, kok petek padha entek ya. Menyanyi. Menyanyi tok oleh bayar. Bayaran ceng banget buan terus. Ya, ngono. Ya ngono ya. Siap. Ya. Ngene iki lho enak ya mbek senior iki. Kandhane kok. Kapan maneh nyambut gawe? 1 2 3 4. Sing gawe sapa iki? Pak Suwono, kok sapa tumane? Pak Suwono. Iya. Karo sapa Bu sapa? Bu Suwono. Pak Suwono karo Bu Suwono. Heeh. Oh, iku Pak Suwono yang gawe jilbab iku. Lah opo Pak Suwono gawe jilbab iku? Pak Suwono. Hebat. Koncoku iku. Lah kok iso kanca kenal ke cilik ta? Lho sik. Lah apa golek apa? Aku mang dikek Pak Suwono. Dikeki apa amplop, Pak? Lho, wong dikeki rong kresekan. Iya. Sak kresek. Heeh. Isi apa sak kresekan? Iku mang jeruk. Jeruk. Iya. Aku dikek Pak Suwono mbek Bu Suwono. Lho cak tawar mriki cak dikek rong kresek aku. Lho jeruk yo an. Apa blimbing 8 iku ah? Embo. Pedhut ngono ae. Lah iya. Iki mang ngomongin engko cak tawar mulih sangono Bu. Lho ditambahi berarti. Apa sangone apa? Lah sangoni dhuwit lho. Aja mulih saiki meni jam 8 ae Bu utawa jam 09. Ngenteni ngitung tombak. Bongkar terop. Alah. Ya wis ya. Ono dagelan kaya blembeng wolo kate dibumbu rujak war kon war. Nyanyi sing semangat rek. 1 2 3 4. Anana paceye apa didedena apa Nyanyi apa? apa teh Ya apa lagu apa sih apa koni? apa itu yang viral iku lho Genduk deno santri lulusan pekon. Pondok Ngene kok. Kadang lo lak dolok, kadang padha nyolong katok ngene. alah kok tutuk katok-katok iki lho Ya wis. Engko tak anteni nggo ngarepe satpam ya. lah apa Aku kan jadi keamanan kok kuwi. pasti aku keterima kan nek nyanyi Jelas keterima nyanyi buan terus suaramu ya. oke Ya. aku genduk ayo balik. Awas, sikile gantian. Sikil sisian digowo ae. Ayo, munggah maneh. Genduk deno santri lulusan pondok. Isi parawan durung tau ketemu. Tak belani sarungan gawe songko. Assalamualaikum lakokno bapak nimloro. Tak belani santri orang ngerokok. Pajak santri ben koyo kang pondok. Landi lala suwengku lali nyoplok. Cari bapak nih aku koyo santri.